Ayam. Iya. Inggi, apa inggi? Mangga lho. Mas, olah. Buatan ini kira. Kayak mari orang koyok lagi. Sik Mas Putra sik. Usus lumpuk iku regane sakmono. Kene 8 likuran. Lawe 5. Ini bare kok ya. Nah, ngene iki lho. Samene-mene. Sak mrene iki regane sakmono-mono. 6,5. Wes. Ora sampai 30 yuk, 6,5 ae. Gede 6 likur. 25 ae tak jual.